pribadi. Weh, Mas Supri. Kapan teko kene? Alah wis kedewingi on dindi. Oh, Di. Mbok aku melu main toprak. Tenane. Anggo latihan bareng lho, Mas. Ah, siap. Siap no. Mulane ganti tahun. Taune wis ganti windu. Saya suwe rasane ragaku saya ringkih. Ning kosok baline tekate ngatiku kerenteking jiwaku. Pepenginanku nundung penjajah saka Nusantara iki. Kaya ora bisa dibendung. Kepengin rasane aku manggul gaman maneh gelar layar noto gelare perang neng tengah segoro. Nusantara kudu merdeka. Kudu mardiko. Hawico maju bareng Tandyo. Nemaloro cimaji. Nem jane mudeng 6 ora to? Lah, yo ngerti to Mas wong dina yo 6 lho iki lho drijine yo 6. Yo. 0 4 mo 6 lho. Om pimpa alaiom alaiom kambeng ojo samba yen mise kuwa ngedeni tiaka ben ruwete mingga ure sing wis blasa yo podo diruan om pimpa kambreng. Jenengan hitung to Mas. Driji kula nutupi bolongan iki nggih 6. 0 lu 4 mo 6 lho pas 6. Oh alah. 6 kuwi notasi gamelan Mas, dudu jumlah driji. Loh, notasi kok 6 to Mas? Notasi kuwi pra ya sing do re mi fa sol la si do ngono kae. Wis, saiki njajal sampean main do re mi fa sol la si do. Dadi no. Latihane bareng kapan, Om? Besok bengi. Kita sekarang udah tiap kali sih ya. Om, Supra pengen darat ban ke Toprak ya Om. Supra apa Pak Supri? Supra. Ya apa po? Besok kan mangkat latihan, ya? Oke. Ah si Dani, tagihannya sih dan mau no. Buatan nenek Pak dibukangi, buatan PD yo. Yo sorak yo mesti enek. Besok ya. Kok rambut Simon yang jerawat tuh, Indra? Masak deh mami om, tenjeru sumuk. Sesok, kalau betul nih latihan gih om, main semangat. Yo. Sikape Kanjeng Ratu kali nyamat gue ya koyok nih gambar gue nih. Dot, tetap semangat, lan menai semangat marang kaulane. Rahayu, Kanjeng Ratu Kalinyamat. Raos, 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 raos. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ijane mudeng nada ora to, Mas, Mas. Ya mudeng no, Mas. Wong genah ya wis tak sebul. Tur ya bernada lho. Bernada ning ora pas. Padha karo pales.
kabeh wis tak hitung ya Mas. Ora mungkin nek nadane pales. Saiki jajal baleni. Do re mi fa so la si do. Ya ta. Pales to. Ora mungkin no Mas. Wiki ki wis tak hitung, hitunganku ki wis presisi. Sing pales ya suarane sampean kuwi. Love ye, presisi to. Angkat tangan Pak kula. Ora mampu. Kula ora mampu, Pak. Mosok blas ora iso to, Mas? Ora iso. Yen diajari manut niku ora masalah, Pak. Wis ora iso, rumangsa iso, ngeyel malah nyalahne kula. Ngene dengan sing sabar, Mas. Mengke bocah kula kandhanane. Sopo sing mbok gendong kuwi sasi? Sopo? Anu, Kang. Rasah plegak-pleguk. Age Wangsulana. Iki anakku, Kakang. Anakmu? Banjur karo sopo, sasi? Karo kena ngopo kowe tegel karo aku sasi? Kena ngopo? Lungamu, Kang. Lungamu. Kena ngopo karo lungaku? Lungamu ora ana kabar, Kang. Aku ngira yen kowe wis mati. Ning nyatane aku isih urip. Kowe mulya jupuk jagung. Manuke kuwi mesti luwe. Lha apa manuk kuwi pakanane jagung to, Kang? Iya, manuk doro iki pakanane jagung. Sapa gelem? Loh, karo sapa ta? Karo pedang, panah, tombak lan cetbang. Podho katon gagah maju perang ngadepi mungsuh ning Laut Malaka. Nadyan kepeksa kudu mundur. Nanging paperangan iku mau wis gawe prajurit Portugis kocar kacir. Trimo ora menang. Waton ora dadi wirang. Lek cok malah mbok ngenahke aku to, Mbak. Wis sedang timaem. Maamen, Dot. Mau aku semaam, Mok. Lagi mau kan? Gelorotok. Jadi mah gue maam berdua. Sampian karo Mas Wanda tau, Mbak? Orang. Ini mau jane meh gue Surya karo papine. Oh, lah berarti ki jatai Pak Dul lo. Wis, nanti maam. Lah Pak Dul? Papi ra maem lho, wong jatah ibu maem kok. Oh ngene wae, Mas. Ki nggo Pak Dul wae. Mbok wis dimaem kabeh, Dot. Lho engko aku dosa no. Wong ki jatah Pak Dul kok mosok sing takke aku. Lah engko nek papi takon. Lah kok mung tugel, ngono piye? Lho ngomong no, nek sampeyan kuwi digawake Mbak Rita mung siji. Terus bareng kuwi diparo dadi loro. Alah, padha-padha sing dosa mbok wis panganen kabeh. Ngono ya. Eh ya, aku wingi meh moto lukisane lali ki. Oh, kowe rene meh moto lukisane iki to. Lah wingi aku meh moto lali kok. Mau wis kon moto ke Mas Wandra. Terus dikirim ke ning sampean kan ya iso to, Mbak? Mbok ben to, Dot. Wong mareme nek moto dhewe kok. Mareme nek rene karo nggo jagung bakar kok ya. Sedumuk ambaning bathuk. Senyari ambaning bumi. Ampun Rama, ampun. Cilik dibeda anake. Gedhe dikonjak bojone. Ampun Remo, ampun. Tak rewang peceng dodo.
utang ludi kok. Ampun, Dermo, ampun. Ojo digodali. Loh, kok malah mbok culke to, Pra? Jare aja mbok gondeli. Duh, ku mau acting ya, Pra. Ayo, gondeli meneh. Ampun, Dermo, ampun. Dong apa iki? Ranti. Rate Supra ndi? Oh. Sida melu kudu prak to, Mas. Genah sida to. Ning kok bengi latihan lho. Iso ta? Wah, genah iso banget. Om, aku malu angsal mboten, Om. Tok. Wingi jelotet ya wis ngomong. Melu ora apa-apa. Aku dadi apa, Om? Dadi Megan. Ngrumangsani napa? Ya ngrumangsani nek kowe iki durung iso. Nek latihan ya kowe manuto to, Gang. Yang namanya manusia itu dianugerahi akal budi, Pak. Dan berhak menggunakan kemampuannya masing-masing. Rak nggih ngoten? Benar. Lah nggih, lah yen gur kon manut karo manut, apa gunane manusia diberi akal dan budi? Nek kabisane menungso kuwi wis mumpuni duwe prinsip kaya kowe ngono iki bener. Lah nggih. Lah kok apa wis mumpuni? Loh, sing penting kan PDC to, Bu. Mengke suwe-suwe rak nggih dadi mumpuni. Niku sing jenenge proses. Proses ngene ngene ngene. Kowe ora usah mlebu ning gonti musik. Mergo mengko ndak malah ngerusak garapan. Ngerusak pripun to, Pak? Kula niku ajeng memberi warna tersendiri. Memberi warna tersendiri piye? Wong kemampuan wae rong duwe kok memberi warna tersendiri. Nyepalake. Saiki njajal ya. Do re mi fa sol mi do. Alah, kecil no. Alah, lah, kecil-kecil apa? Ngene luput ta, tong kosong ya tong kosong. Sing luput niku senes permainan suling kula, Bu. Ning nadane Pak RT sing salah. Do re mi fa sol mi do. Iki genah cetha luput ngono nyalake Pak RT. Lah wong genah sebulan kula pun presisi kok mletho pripun to? Lah wong sing mletho iki kowe kok ngono nyalake Pak RT. Loh, aku sebulan presisi ngeten kok mletho to, Bu? Presisi apa? Kuwi ki mletho. Oh, asline sing mletho kupinge jenengan. Ratu Kopi. Akulah si Ratu Kopi. Taulah. Akulah si Ratu. Lagumu apik, Nok. Nyanyi meneh tak iringi nggo suling. Oh iso ya? Ndang nyanyi yo tak iringi nganggo suling iki. Bali nono. Akulah si Ratu Kopi. Ya. Akulah si Ratu Kopi. Akulah si Ratu Kopi. Wah wah wah. Masuk nok lek. Sulinganmu asik. Wah, piye to iki lek nyebul suling iki ya wis presisi no. Akulah si Ratu Kopi. Akulah si Ratu Kopi. Akulah si Ratu Kopi. Pak Debyo ne wis bondone wis turah-turah, Mas. Amun lo nyebar duit ki wis bral-brul. Nah, asline bisnisnya Pak Debyo niku napa to, Mas? Bah, pemborong no, Mas. Iku kontraktor iki proyek gede-gede. Neng sing kula salut kali Pak Debyo niku. Nadyan biari sibuk. Neng isih kersa bantu kalian seni tradisi. Ora lali kabudayan. Oh, nek masalah niku wis pun mendarah daging Pak Debyo niku. Jiwane niku pun nyawiji kalih seni budaya. Apa buktine? Pentas ketoprak kita niku sing ragate nggih Pak Debyo dibantu penuh. Ya toh?
dibantu penuh. Es sudah full spektakuler nanti. Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Kok bengi sama kata lain tuh mas? Lagi jambiran di. Yo barengisak, udah kayak biasa nih ngono kae. Aku sih bengi, gak mulai gue jam songo ini piye terus. Iya. Sampean isak gelin, masa ya? Ah, baru mudeng aku. Lah sing nyekel kamu ngrimpi kan dipira kene iki sapa? Oh, sampean. Ngawurmu ya Pak Lurah. Iya. Ya wis ngono usul. Ya, engko aku mulai jam 09.00 engko tak langsung ning lokasi wae. Ya, nek aja wingi-wingi lho ya. Oke, tak no. Ya wis. Sapa Andra? Iki kula waca kabeh, Om. Eh, Om. Nggih. Dipisane niki mengke kula betul latihan angsal to? Oleh. Ini penyemangat, Om. Yuh, ojere wae sih ya, mandi bari iki gene ngene uti. Ayo duduk. Duduk. Akulah si ratu kopi. Ihir kok brain dia le. Si ratu kopi. Lah ndi? Ngek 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 kok brain dia kek. Le. Kok malah ngiringi Memet to? Ngiringi aku wae. Kuse to is, iki lho ben rampung sik to. Memet ki ya kecanduan sulinganku. Apike to is. Pemelu joget kobra India sisan. Kobra India? Oh, sumpen tau ben ketopraanmu hi, gerakanmu luwes, melu bisa naik. Nah, gini lah. Dang ding dang ding de senang dang ding dang ding. Dra. Iki lak lukisane mamimu to, Dra? Sing lukis sapa, Dra? Sing lukis iki wong sing ra kenal ro mami kok, Mbak. Tur yo rung tau ngerti fotone. Ya Allah. Kok mirip banget ya, Ndra? Iki tak pasang gunaku oleh Ndra. Sok wae ra apa-apa, Mbak. Sementara tak rawat sik. Ya Allah. Mirip rek, rek. Totale 15 juta. Iya, iya. Nek kira-kira pokean. Apa sing disuwunke Pak Debyo kuwi separone wae. Wah. Mata Pak Debyo niku mboten enten istilah kabutan. Istilah kakean. Niki kesithiken niki. Kok goro. Rolasi totok to ndi? Olehmu gawe anggaran iki ya mbok ya aja tipis-tipis. Iki wis tak catet kabeh kebutuhane, Mas. Sing paling larang kuwi sewa gedung karo konsumsi hari-hari. Imajinasi mungkin ros-ros sisan. Kalian perlu ketoprak engko dimapping sisan. Butuhnya mau proyektor ya apa-apa. Abang kebutuhan iki ora kuwi kok. Ane iki ketipisan ya gini. Raga 13 juta iki apa ya so spektakuler. Aku iki kulino pentas tanpa ragat, Mas. Ning ya kuwi, walaupun ora spektakuler, ning mesti ana kesan sing membekas. Ini wae, ini wae. Iki netak gawe selawi yuta pi. Omong kebutuhane guru rolas yuta kok. Digawe selawi yuta lho. Tulang ini lho. Rolas yuta, kuwi kangguku, kanggone bandi kuwi cukup. Lah engko nek kowe mengajukan dana selawi juta, lah terus kuwi arep ditulis nggo kebutuhan apa to, Bul? Anu no, Pak. Honor pemainnya no. Pemainnya kuwi ora kena nampa bayaran. Tur yo ora bakal ana sing nakon ke bayaran, Mas. Lah pengrawite. Kru-krune. Apa yo ora butuh uang lelah, urung mangane, urung bensine, urung rokoke. Angger pentase kuwi lancar sukses. Kuwi ngluwi bayaran sing wujude dhuwit. Padha meneh kanca-kancane ngono kuwi.
ngene proposale leh ngekke Pak Debyo kuwi karo aku apa cukup kuwi dhewe, Bu? Pun. Tak kula mawon Pak sing nyerahke. Soale Pak Debyo niku kesibukannya luar biasa. Anak kula kan ngerti. Kapan beliaunya itu sakit ditemoni? Kapan beliaunya itu sama sekali tidak dapat diganggu? Pak Debyo kesibukannya ngumpuli pejabat. Oh iya no. Pak, mangke publikasi ini kula damel mawon nggih. Kula serahke anak kula sing pinter desain iki. Piye ndi? Nggih mboten ora apa. Nek mangke redaksionale sing gawe kula lho, tenan lho. Oh, wis beres ra apa-apa ra masalah. Kok iso mirip banget karo Suwarki mamimu yo, Ndek? Soiki, aku mau mulai neng omahku ya. Nggih, Bu. Ning sementara kula rawat Rien. Tinggal penyemangat. Bagus ya. Yes. Mas, Sandra yang dua lukisan apik banget, Mas. Lukisan apa? Lukisan gambar maminya Sandra, Mas. Mirip banget. Apik pokoknya, kita urip. Apik ya, Mas? Soalnya aku nganggu pakaian ketoprak dilukis ngene iki yo, Mas. Mon, Tul. Ayo latihan ganti. Sing kelire megan. Warnane abu-abu. Iki kula dadi manuk dara nggih, Om. Iya. Diku dadi manuk dara sing mabur ning sekitar pantai. Terus mencok ning watu. Lah aku diuyak-uyak jolodot karo Mas Wandra arep dicekel. Ngono. Ya wis ya. Saiki leren sik. Latihane sesuk. Oke ya. Ya, tadi. Ya, Tati. Pojok, Om. Ya, Indra. Indra. Nek, sesok pas latihan lukisannya rasa digoreni ngono piye? Oh, nggih, Om. Anu to. Do mboten fokus to? Iya, malah do asik ngeloki lukisan e. Oh, nggih, Om. Ya. Nggih, Om. Ya, Tati. Oh, iki latihane wis rampung iki, ane. Sing latihan merampung nanti. Wes, sesuk meneh.
Aku sesok sip sore menang di kayak piye ngono kuwi. Ya ngene wae. Sesok barampung sampean dinas, terus privat karo aku. Wong loro tok? Wong loro wae. Ambo yo ditambahi wong loro apa wong telu gen suasanane iki cair ngono lho. Iki mesake kanca-kanca to Mas, Mas. Wong sore latihan bareng-bareng mosok bengi cek kudu latihan karo sampean. Ya wes nek wong loro wae. Aku mau iso ngomong loro to Mas, Mas. Alah ngono santai ngono lho. Pak. Aku dadi manuk doro, Pak. Ajari aku acting dadi manuk doro ndang, Pak. Manuk doro. Wok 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 wok. Ya piye ya piye. Aku iki selak mangkat nyambut gawe, engko ditutuke engko sore neh. Wah, ora asik no. Ya digawe asik dhewe tok is. Seolah-olah aku isih ngiringi awakmu. Sik ya. Kulah siratu kopi. Akulah siratu kopi. Wok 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 wok. Wok wok wok. Wok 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 wok. Wok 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 wok. Ndang mabur no, Pak. Anggone kurang ngombo iki, Pra. Oh, ing kebone Mas Andre wae, Pak. Jember. Dadi manuk dara apa nyamuk to? Nyamuk to le. Lah suarane kok ngu ngu. Ku kan suara nyamuk. Eh, kowe ngerti ra? Dara kae gon buntut, mesti ana sawangane. Oh iya, Bra. Sing kaya sempritan ngono kae lho. Sing suarane ngu. Nah, bener Jolodot. Wok wok wok. Wok wok wok. Wok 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 wok. Nek liyane dadi dara saged, Pak. Lah pengenmu aku arep dadi apa? Apa ya, Mas? Anu wae. Ula. Ula. Oke no. Walah. Lagi penak-penak kok di stop to, Bu. Kok ndang garap lho. Malah nggo dolanan kaya ngono. Endi pemene kono? Anu Pak, tadi kau tak ganti. Wah, yo cocok tak no, Pra. Anu mawon Pak, tadi macan. Wah, yo cocok. Tadi kau tak wedding Pak. Macan po kodok. Macan, kodok. Bisa tak bocah ki? Anu wae, macan karo kodok. Oke. Anun.
cair, Pak. Cair. Niki. Artone saking Pak Debio. Pungkong. Pungkong. Kungkong. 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 Iki kawanan balisik. Mengko nek pas latihan lagi mbok serah. Lah mangke ra wurunge sing nampi rak nggih jenengan to. Iya. Tapi sing jenenge nampa duit organisasi kuwi kudu dingerteni wong akeh. Ayo kawanan balisik. Dra, papi tak mangkat kerja sih. Engkau nih latihan lawangnya rasa dikunci ya. Wih. Ya. Lanjutkan mantuk jam pinten. Gue balik ke rampung gue jam 09.00. Sih ya. Wih. Cegat sih kono. Oh iya. Yeah. Awas! Waduh! Wus! Wus! Si buruk terlalu. Wus! Awas! Waduh! Ya lagi. Si buruk terlalu. Wus! Wus! Lah, mama ngomong dulu ya. Waduh. Ya lagi. Periksa enaknya. Samet, masuk angin toh. Gih, apa sih? Wow, gelangan toh. Wah, mati lampu. Gelangan ini. Cah, kalian sih, wae. Gelangan ini. Ayo, Tolinggo. Lilinnya jane nangis. Biasanya ora uglangan, ya uglangan ya ngopo ngono lho. Iki ngalamat suwe iki uglangane iki. Kena dititeni. Yen bar murup terus mati ngene iki, kuwi mesti bakal suwe matine. Wah, slantah wae. Wah, iki oke iki. Untung dia memelu pramuka. Nah, ini kan penting banget iki nggo pramuka ngene iki. Capek. Pertimbangannya nggih cuaca, Pak. Iki ya wis mongso rendeng ya. Nggih. Dene umpama penjuru gedung rak awake dhewe mboten kuwatir nek kudanan. Biyen arep pentas kuwi kerja bakti gawe kapal-kapalan. Kapale kuwi gedhe. Lah, bareng kapale wis dadi,
udan terus. Kapal-kapalannya rusak. Kok bisa rusak ini apa tuh mas? Nah enggak, ini kan seko kertas. Neng peristiwa biyen kae, pengalaman berharga nanti. Nggih. Aku karo Paijo ngiyup ning jero kapal. Ning yo tetep kebro. Wong kapale rusak. Kok ra mulih wae to, Mas? Aku karo Paijo ra wani mulih. Mergo kepengin jaga kapal kuwi. Tadi aku karo Paijo jedindil kademen ning jero kapal. Terus nggone nganti terang, Mas. Durung nganti terang, wong-wong wis do teko. Paijo diparani Pak Debugang, aku dipethuk mami. Nggih, sedulur-sedulur, niki kandeng sampun dalu tur kahanane kita sewu kelangan. Niki becike latihan cukup dipunlajengaken benjang dalu mulai nggih. Nggih. Nggih, monggo-monggo. Nggih. Sami istirahat. Mas, balik yuk. Yuk. Nanti, aku sudah bawa privat pora. Ini latihannya wis rampung loh mas. Terus ini mati lampu loh. Besoknya wae. Ya, nanti balik pe. Apa-apa, Ndra? Orang saat digelani. Mpomo, lukisan ini kewau kula betul latihan. Wes, Ndra. Kabeh ki wes kebacot. Ojo digelani, le. Kula pengen mengenang perjuangannya Kanjeng Ratu. Kalih mengenang Mami. Ndra.
awake dhewe sesuk bakal gawe lukisan sing iso obah. Sing iso omong. Sing iso cerita. Nyeritake perjuangane Kanjeng Ratu Kalinyamat. Yo Sang Tiapus Pojaladri. Lukisan kuwi mau wujude kepentas ketoprak, Ndra. Monggo sedaya niki sampun dalu gek ndang doleren. Le. Gek ndang doleren. Sesuk latihan meneh. Oh, monggo. Ndra. Kanjeng Ratu Kalinyamat kuwi piyai sing ampuh. Senopati pilih tanding. Neng ora tegas ora tau kalah. Bola bali panjenengane kuwi kawon. Neng kawon tan ateges awon. Kalah kuwi ora mesti mergo tumindake Allah. Kalah menang kuwi pancen woing bambu didoyo. Ning kalah menang kuwi uga wis ginaris tining sing kuwasa. Kanjeng Ratu Kalinyamat tau kelangan kapale. Sesuk awake dhewe nggawe kapal sing luwih gedhe, Ndra. Ya. Wis keleren. Biyen pas kowe kudanan ning kapal, sing mbok pikirke apa, Mas? Aku lali mikirke apa, Dot? Aku mung nyawang paijo sing ngewel mergo kademen. Terus awakku tak pepetke paijo supaya aku karo dhek iso rada anget. Pas kui, aku aslinya luwe banget, Mas. Adem, terluwe. Loh, Jo? Presti? Ayo, gendang bubuk. Sesok tangisuk gawe kapal. Yuk. Yuk. Ndang to, Le? Ora iso. Lah, wong bapak nyilih delok go latihan sik iki lho. Lah iki sulengku lho, Pak. Ya ngerti, ning bapak nyilih sedelok go latihan sik. Moh, ndak rusak. Lah, ora. Engko yen kuwi rusak, tak ijoli sing anyar. Ndang gorene go latihan sik kok. Anggere bapak njoget sik. Ya. Ojo mbok pandakno, mungkin.
Kompimpa.